Loh. Cek kurang ajar. Wong-wong kulit putih bangsa Londo. Ya, ayo. Lek pancen ke arep nguasai tanah Brang Wetan Surabaya. Iki lho. Jawa, suruh cari itu Bapak Jaingrono. Dan kalau dapat, kasih hadiah noni Belanda. Jangan khawatir kalau soal kita hadiah noni Belanda. Kalau gitu kita berunding ke Tangsi Baja. Ayo ya. Tiba emung semono, pusakaku tak urus, nyatane kabeh bangsa Walanda ora ana sing katon bare aku, Ya. Hei, kabeh sak anane bangsa Walanda sing arep nguasai tanah Brang Wetan Surabaya. Tangeh lamun peno. Lek iso nguasai tanah Brang Wetan Surabaya. Lek si urip Jaingrono yo aku. Lek aku wis ora ana ning donya iki, baru bangsa Walanda iso nguasai tanah Brang Wetan Surabaya. Ning lek isih Jaingrono urip, wah tangeh lamun Wah. Ya. Iki aku krungu tembung rawat-rawat Mbok Bakul Sinambiwara. Tanah Brang Wetan iki ana sendang sing wingit tanpa kejamah dening bangsa manungsa. Wow, minangka iki dalanku kanggo nenuwun marang sing gawe urip supaya tanah Jawa ora nganti dijajah barek bangsa Walanda. Ya, yen kaya ngono jare Mbok Bakul Sinambiwara, sendang kae ora kena dijamah dening manungsa. Sapa wae sing bakal nenuwun kersaning Gusti kuwi mesti dijabahi. Ya,
nisan-nisan nggon golek perlu nyawaku tak gawe totoan ben ora tanah Jawa dijajah dening bangsa Walanda. Oh ya, aku tak nuwun marang Sadang Woyo.
Apa ya iki sing kenek diarani sendang karo uyuh? Yen aku ndeleng marang papan dununge, ya wis ora luput. Rawa uyuh. Rawa uyuh. Ya. Aku wis kadung nekat arep sabela saanane bangsaku sing keloro-loro. Aja nganti bangsa kulit putih, bangsa Walanda nginjak-nginjak marang tanah Jawa tinggalane nenek moyang kita. Sapa maneh lek dudu aku sing berjuang nyingkirake kabeh para bangsa Walanda. Ya. Aku tak nuwun marang Gusti Kang Akarya Jagat. Mbok menawa apa sing dadi panuwunku diijabahi. Ya, aku tak tapa ana ing papan kene. Biyong aku ndak oleh nyang sendang rawa wiyung iki. Perkara niki sendang wingit, tapi aku wis kari kadung tutuk ning nggo kene aku arepe ombah-ombah sik. Mari ombah-ombah aku langsung arepe adus ben awak bersih. Sakwise aku
Napa? Sejake kok ya bingung. Loh, sampean kok ya wani-wani ning ngintip aku ados ndok sendang kene to. Sampean ngetut buri aku ket mang to. Ora. Dadi wong Ojo, lanang iki Ojo. aja mata keranjang. Cahayu, Ya, yen kepareng aku takon. sik to, aku arep teko. Sapa sing dajaran? Aku Roro Blenge. Roro. Roro Blenge. Sik aku tak arep takon. Sapa sejatine sampean kok ya iso ana ning sendang kene ngintip aku ados. Oh, ya. Wong lanang Aku kok jane ya ngono ora ngintip. Aku ora ngintip. Ning sing kleru ki peno. Loh, kok ya iso aku sing kleru to lah wong aku ados nang kene dhewean ket mangga ana wong. Sadurunge atus lak umbah-umbah to. Lho yo to. Terus bar umbah-umbah kok PP ning ndi? Lho, ndok watu kene lho, iki saknyatane watu gedhe lho kok gak ana moro-moro sandang aku ya ilang. Aku wis mari ngadakno patemboyong. Cahayu, Ya, aku nganti mlebu ing papan kene, ya, bethekmu ngaku ngleboni patembayang. ya, Apa tenan? iya. Ora goro. Enggak, aku gak ngapusi lah wong aku wong wedok jujur. Loh, sampean kok wani-wanine nyolong iki pancene dasar maling kok ta. Kok mbok yo ono sandang aku dijupuk. Roro Brenga, Ya, ing ngarep aku ki topo. Ana ing sak pinggiring sendang iki. Sawise aku topo. Peno teko umbah-umbah. Sing kok pepeni kuwi mau ya aku. aku tak arepe teko. Sampean ki sapa to jenenge sing asline? Aku, Ya, aku Jengrono. sapa? Jengrono. Walah, Wes. Ora usah njaluk sepuro. Ngatek. Ayo, Bung. Roro Brenga. Ana ing papan kene jenengku Jengrono. Ana ing katemenggungan aku tumenggung Jengrono. Yen ana ing katemenggungan kowe kena nyembah marang aku. Ning papan kene aja. terus aku ki piye to? Ini. Roro Brenga, Bisa. jane ngono peno wis kumelancang. Badarke nggonku nuwun marang sing gawe urip. Nggih. Sithik akeh peno kena pidana. Aduh, lah terus piye to Kang Mas? Nih, pidanane kuwi penak kok. Lah terus piye to aku? Coba. Peno rasakno, peno sawangen. Lah ya weteng Awakmu ki piye to apa? Kang? Ana bedane apa ora? Lho aku sanyatane bokon aku sing dorong. Ya. Roro Brenga, Mula ngene kan yo isin bare tangga keparo to Kang. Ya terus sing arep tanggung jawab bare aku ki sapa? Aku ki bingung lagi iki. Yai Roro Brenga, Yo, ora usah semelang. Ora usah wedi marang sapa wae. lah terus sampean opo yo gelem lah tanggung jawab aku wis bobot ngene Kang. Roro Brenga, Yo. Allah tanpa rupa sing berbuat aku. Kudune aku sing tanggung jawab. Ya. Lah pancene sampean gelem tanggung jawab. Sampean ngurusi omahku, kondo bareng yo karo bapa. Ning welingku. Sadurunge peno bali, Yo, yen wis mengko ketemu
payung karo bapakmu ya. Kondo. Lek sing berbuat ndak ono maneh. Aku tumenggung Jengrono. Ya. Wis kono bali. Roro Breng. Ya. Iki ngono wis dadi lelakonmu. Uga dadi lelakonku. Tumenggung Jengrono sing ana ing Katemunggan Surabaya. Najan to kaya ngapa aku kudu bisa tanggung jawab anane kandutane Roro Brengah. Mbok menawa aku ora bisa neruske berjuang bela barek rakyat cilik, menawa turunku ing besok bisa ngintasi karya ngusir kabeh bangsa Walanda sing ana ing tanah Jawa. Ya, Roro Brengah enten ana aku. Apa? Kaya ngono ah. Wong atase umbah-umbah ae kok gak bali-bali sampe bengi. Kok beci temen nang ngono ta. Kok era masih wong arek. Gak kena dikuwatirno wong gerang. Ono apa? Masa nek atase nang rawa kono sampe ayame kon gak mule. Lho lah wong dalane iki lunyu to. Alasane cek akeh. Wong wedok ku nakon iku sik praman. Lek nang kali ku jenenge rawa iku rumah samu apik ta. Gawat rawa ngono. Lah iya aku ya wis mari ombah-ombah. Aku ya wis iki wis bali lah wong aku mek kaca dilu. Ombah-ombah iku